بسم الله الرحمن الرحيم. من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut, jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Lah, nek ayat-ayat Al-Qur'an bagaimana? Nek ayat Al-Qur'an sing ngarane, "Wahai Muhammad, kamu tidak akan bisa membuat orang yang di kuburan itu bisa mendengar." Eh? Kan ngoten. Ono ayat-ayat kathah niku, sampai sekitar tiga ayat yang diutarakan Pak Harjito kemarin misalnya. Ya toh? Itu apa? Itu pemahamannya itu berkaitan dengan ayat-ayat yang lain. Itu sebenarnya ayat itu nggih, ayat itu adalah ayat dakwah. Bahwasanya Rasulullah mendakwahi orang kafir, ya, mendakwahi orang kafir bahwa orang kafir yang sudah dikunci mati oleh Allah hatinya itu diibaratkan orang mati. Yakni tidak bisa menjawab. Menjawab artinya akeh, menjawab dengan ucapan maupun menjawab datang maupun menjawab menyambut melakukan syariat Islam. Ya, kan ngono. Jadi orang-orang kafir ning kono kan ning gone Al-Qur'an, ning gone أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون, kan ngono. Kowe mbok peringatan lah ora arah iman. Ya. أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Lho, ning kono lho. Wis digawe ngono modele, digawe dadi wong kafir iku kaya wong mati. Wong kafir iku sing hatine mati iku kaya wong mati. Mbok celuk ora krungu-krungu to ora, wong kafir diceluk krungu to. Tapi hakikate gak krungu, berarti gak menjawab, gak menjawab ora kon jawab-jawab, dia jawab muring-muring. Gak menjawab maksudnya ya gak mau hadir. Mulane ning gone menjawab iku akeh maknane ya, termasuk nek ana adzan itu kita kan disuruh menjawab adzan. Di antara jawabannya adzan yaitu menjawab sesuai syariat jawab adzan itu kan yang pertama termasuk Allah Akbar, Allah Akbar, kita jawab Allah Akbar, Allah Akbar gitu. Saat terus terus menjawab yang kedua datang. Lah, wong mati di kongkon masuk Islam apa iso? Mboten saged. Maksudnya wong kafir iki ngono ning dunia tafsiran niku. Wong kafir itu gak ngarah mungkin menjawab, yakni jawab baik jawaban jawaban apa, jawaban datang itu, datang memeluk Islam itu tidak akan orang kafir itu, sebagaimana orang yang sudah mati tidak akan masuk Islam lagi. Misalnya mati kafir pokoknya Islam juga ngalah mungkin. Mulanya Nabi Muhammad tidak akan mungkin mampu memberikan orang yang dikubur itu mampu mendengar dan mampu menjawab, yakni menjawab gelem masuk Islam juga mungkin karena sudah mati. Orang kafir yang mati hatinya juga seperti orang yang sudah mati tersebut. Itu tafsirannya ya. Jadi ya. Mulane ning kono إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم. Jika kamu menyuruh mereka, mereka tidak akan mendengar doa kalian. ولو سمعوا, saumpama ngrungu, ما استجابوا لكم, tidak mampu menjawab. Mulane ada kemungkinan krungu kan? ولو سمعوا ما استجابوا لكم. Seandainya krungu, gak mampu menjawab. Yakni gak mampu menjawab, ya gak mampu mengabulkan doa. Gak mampu dia mengabulkan doa. ويوم القيامة يكفرون بشرككم, pas sumben kiamat dia akan apa iku memungkiri, mengkafiri, apa iku jenenge, mengingkari apa kesyirikan kalian. Jadi diingkari sebagaimana yang disembah iki diantaranya sek malaikat, sek wali diingkari, sebagaimana kemarin ويوم يحشرهم جميعا iku. Jadi somben wong wis dikumpulno kabeh iku malaikat takoki, "Malaikat, apa kowe wong iki nyembah kowe?" "Oh, gak, wahai Allah, sebenarnya mereka itu nyembah jin." Jadi penunggu-penunggu sing nggone Mbah Wali sing ngabulno, sing ngetoki dhek, sing ngetoki lewat ngipi, sing lewat apa, sing ngabulno, sing ngewangi dhek mergawe iku jin. Misalnya sampean nggone Mbah Wali kok misalnya contohnya mbahku dhewe kono, Mbah Jabar misalnya. Contohnya, iku misalnya sampean nggone Mbah Jabar kok ngipi dipethuki Mbah Jabar terus dikongkon ngene-ngene, terus sampai ada meresak, "Wis kowe wis tak lindungi, Cung, gak usah kuwatir," misalnya ngono, dipethuki ngono. Ya gak usah kuwatir, ora usah wedi apa-apa, kowe wis tak lindungi, misalnya dipeni pethuki Jabar. Sing methuki iku gak Mbah Jabar, iku jin. Ngono. Bisa jadi jin umum sing memang apa ngridu sampean, bisa jadi jin korin, yakni korine Mbah Jabar gek biyen. Mulane iso nyerupani pokok cerita sejarah Mbah Jabar ya mbait, wong dhek jin korin niku iso cerita reno-reno. Angger wong duwe korin kabeh. Kan ngono. Iso iku kok masalah jin korin nonton malih. Lah, iki perlu dimengerti hal-hal yang seperti ini. Dan dengan adanya ayat ini secara tafsiran, secara tersirat bahwa itu sebenarnya tidak mendengar, maksudnya tidak mendengar untuk didakwahi ya, termasuk masalah apa mang adzan misalnya. Termasuk seorang yang buta juga kan, masalah adzan. Orang yang buta itu, apakah kamu mendengar adzan? هل تسمع النداء jare Rasulullah. نعم, terus iya, فأجب jare Rasulullah, datanglah, kan ngono. Oh, kok فأجب ora jawab adzane tok, mboten teko kan. Nah. Jadi pun jelas nggih masalah niku. Cuma ulama itu karena ini ayat Al-Qur'an pun harus dimaknai tidak dari sisi tersirat tok, tersurat bereng, berarti pada dasarnya, pada umumnya orang yang mati itu tidak mendengar. Namun bisa mendengar di titik-titik tertentu sesuai hadis soheh ngono. Kok langsung selamanya mendengar terus, mboten. Jadi secara umum pada dasarnya tidak mendengar, itu kesimpulannya teng mriku para ulama menyimpulkan bahwa sebenarnya tidak mendengar secara terus-menerus, tapi pada titik-titik tertentu sesuai hadis Nabi dia mendengar, yakni diantaranya ketika Rasulullah ngelok-ngelokno wong kafir mau nggih, ambekan diantaranya ketika kita ziarah kubur dan kita meninggalkan bahwa dia mendengar sandal kita juga, dan ketika kita uluk salam dia dikembalikan ruhnya ke kubur. Tadi tidak selamanya. Sampai nek nggone kancane sampean, sampean gak uluk salam, jangan harap koncone ngerti, kan ngono. Salam dhisik, kan ngono. Maka dengan salam dibalekno ruhe ya, itu loh ya. Saiki sregep nggih, rada ana sregepe, meskipun gak sering-sering juga tidak boleh. Terlalu sering kok ya berbahaya juga. Engko moro-moro sampean malah ndek keyakinan liya meneh malah. Tapi ziarah kubur tetap dianjurkan, jangan sampai ditinggalkan. Tapi selama ini kan ketika kenal sunnah rata-rata karena takut syirik ditinggal. Enggak ditinggal gak apa-apa. Sampean ziarahi wong tuane iku memang perlu juga. Ketika doa dari rumah perlu, ziarahi ben ning kono uluk salam ning gone ahli kubur juga perlu ya. Jadi kemarin sampai di situ nggih penjelasannya. Jadi iskale teng mriku bahwa ternyata ada hadis-hadis sahih, bahkan nek jenengan pengen merujuk ning gone tafsir Ibnu Katsir itu banyak sekali hadis yang diriwayatkan di situ. Banyak sekali bahkan. Nggih. Jadi kemarin sampai والشفاعة شفاعتان nggih. Sing liyane emang gak usah diterusno, emang mau ora bahas iku mang tok, bahas tentang kejanggalan ziarahku. من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut, jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala.